Tommy Jet bisa. Kaya kaya Tommy. Monggo, ndereke Mas Blung, ndereke, ndereke. Sugeng tindak ndereke, ndereke. Alhamdulillah. Dalem, Pak. Napa ta Pak Guntur iki? Pak Guntur iki napa? Eh, Bapak ben tindak lho. Apa ta Pak Guntur? Pak Guntur napa ta Pak Guntur? Pak Guntur. Ora kelingan. Apa? Eh, Neng kene iki Mas. Neng kene nopo? Nah, pancen tuntutan SGI. Pripun? Jangan salah persepsi, SGI adalah Sekar Gadung Indonesia. Nggih. Bahwasanya banyak sing ngarani susu gede Indonesia itu salah. Ya. Iki memang saya tuntut totalitas. Jadi walaupun rombongan Sekar Gadung itu barangkali ada permasalahan di intern keluarga, Nggih. tapi waktu pentas kita harus tetap profesional. Ojo ngantek permasalahan rumah dibawa-bawa ke panggung. Nggih, sae mbotenipun jenenge nyambut gawe niku totalitas dan tanggung jawab. Betul. Ha. Apapun privasi keluarga itu harus dengan secara kekeluargaan yang tidak menyangkut pautkan dengan pekerjaan. Padahal ini banyak masalah loh, niki sindir-sindir ini Wah, hari ini niki banyak masalah. Banyak masalah, niki banyak masalah mengatasi masalah. Dadi gaden tok niki. Niki jan masalah tok. Mau akeh sing do teko, Pak e, Desember ki mlebu pira? Ora usah takon lek Desember ki rendeng. Padha bingung banyak masalah di keluarga tadi. Ngene iki jenenge sinden panjenengan ora kreatif. Lah terus? Wong Desember ki gede-gedene sumber kok rendeng. Ya nek pas wayah rendeng ngono kae kok nyambut gawe nyuluh kodhok lah ya kenek to. Ngono. Ning ya alhamdulillah padha duwe gawean sampingan, Mas. Amin amin amin. Iki Mbak Hanif iki ya Nggih. duwe gawean. Alhamdulillah, Iso nggih. nari. Matur Mita ki ambakno pesinden Sih Timur, umure sik 18. Ning iki umroh wis ping pindho. Lho, Alhamdulillah. mergo ya duwe gawean njaba. Amin, amin, amin. Iki Dik Kiki kuwi ya duwe gawean ning omah lek leren lek nyinden kuwi ya iso tukang jaranan. Alhamdulillah. Sami-sami wonten kesenianipun. Sampeyan ngerti mboten? Napa? Lis Body Lotion. Lis body lotion to. Lotion. Napa niku? Ya hand body kuwi sapa sing ngomong lotion? Lotion niku lak nggih blonyoh niku to. Tapi tulisannya lotion. Kuwi ya usaha duwe. Oh nggih nggih pengusaha, pengusaha kuwi. krim to. Heeh, Nggih, nggih, nggih. Luki ya ngono ya ndek usaha. Napa Mas? Anu, dodol kentuki. Oh anu ayam mekrok niku to. Oh, ayame Luki ini mekrok-mekrok. Nggih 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 nggih. Lajeng setunggalipun Mbok Pak. ora ngerti lek kuwi aku usahane apa kuwi. Panjenengan niku wong duwe anggota kok ora paham kalih Bakul uli. Ha. Terus sijine sapa iki? Mbak Sulis, Nggih. kuwi ya duwe gawean. Kuwi ora tau turu awan bengi. Kuwi bos TikTok. Alhamdulillah nggih Kuwi. nggih nggih. Heeh. Nika setunggalipun Pak. Terus Mbak Imas kuwi ya dadi perias manten. Amin amin amin. Lah sing pojok dhewe kula ngertos niki. Apa Mas Guluk, Lunduk? guluk, Iki ngerti kula niki. guluk. Bakul apa Iki Mas? ning omah ternak nyambik. Kok ternak nyambik kowe iki ya rena-rena. Paling mboten ngeten iki pangapunten Mas Mito. Heeh. Apapun profesinya, apapun pekerjaannya harus tetap kita syukuri. Betul. Karena wonten kata-kata bijak, manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge wonten ing pengajian fafiru ilallah, dikembalikan kepada Allah. Mula dalu niki para pejabat-pejabat lenggah, para wakil-wakil rakyat lenggah dipun sekseni masyarakat wonten ing tlatah Tulungagung. Insyaallah semua pejabat, semua dewan akan beramanah untuk membawa sejahtera masyarakat Jawa Timur. Betul, Ngoten. luar biasa. Oke lah, sebab napa to Mas Minto? Kula menika ngeten iki pangapunten, nderek panjenengan pun kaya pikantuk berkah. Heeh. Nyambut gawe jer dadi pelawak jer nderekke panjenengan saben dina. Niki Mas kula nggih kecangking. Dadi barokahipun keluarga besar PDI Perjuangan itu diberikan kepada kanca-kanca seniman seniwati. Ngeten mengkle Ya. nek kang omah sik diwenehke bojone, duwite sik dingge blonjo nggih maem sak keluarga. Niki nggih pun barokah. Mula Mas Sony niki, Mas Kluthuk. Niki alhamdulillah, Mas Minto. Duit dilumpukke, nyatane dingin ngragati bojone iso dadi pegawai, niku alhamdulillah. Jane dalu niki karena mungkin menunjukkan rasa cinta saya terhadap nyebut Bapak Tri. Joko. Ini saya bisa hadir pada malam hari ini, Pak Minto. Pripun? Iya. Jan-jane kula niku teng griya ya, acara malam hari ini kan syukuran toh. Nggih. Syukuran. Nggih. Syukuran. Lan kula niku menunjukkan jiwa cinta saya terhadap Pak Joko, Pak Guntur, Nggih, nggih. dan seluruh jajaran DPRD yang ada di Tulungagung. Agung. Kula saged sowan ing dalu menika. Janjane kula niku teng griya nggih syukuran, Pak Minto. Syukuran apa, Mas? Ya bojoku alhamdulillah. Alhamdulillah syukuran bojomu Sekarang mengenai apa? ya setidaknya itu sudah menjadi pegawai lah. Saiki. Alhamdulillah, Pak Minto, nggih. Niki lho Dadi- bukti kesuksesan seorang suami ngeten niki. Aku kok sik mireng iki, lek panjenengan putrine dadi pegawe iki pegawe apa? Nggih, nun sewu, dadi kula niku nyambut gawe bendina, niku akhirnya kula kelompokne dan saya itu mewujudkan cita-cita istri saya untuk menjadi pegawai. Saiki lenggah ning ndi, Mas? Saiki alhamdulillah kemarin tanggal 20 Oktober kemarin niku diangkat, Pak, dan syukurannya pada malam hari ini. Lah gene malah sampean tinggal. Ya mergo tresnaku karo Pak Joko Tri, aku rene aku. Loh, syukuran dadi pegawai napa, Mas? Pegawai bank. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, iso ngangkat harkat martabat keluargamu kuwi. Pegawai Bank Jatim, Pak. Masya Allah. Bagian humas, hubungan masyarakat. Bagian nasok, masok, bagian nasok. Eh? Oh, berarti duwe tanggungan. Masya Allah. Ning ya kuwi, Mas. Hei, kuwi jenenge nasabah. Ya, Kowe jenenge bojomu duwe utang terus asok ning Bank Jatim. Ya, tapi kan setidaknya benulan sapa bank kan ya pegawai. Sapa ki nek nyambut gawe njur entuk, lah kuwi setor kok. Mangsane ora anggen jebles ya Mulane lambene. to, Mas. Nggih. Wong ki urip ning donya ki anane kan mung loro. Nggih. Padang, peteng, Nah, bungah, susah. susah, Lara waras. Lara waras. Wong ki aja susah. Mergo Gusti Allah ki pancen dawuh ora bakal menungso. Dawuh iki penting banget kung kanggone awake dhewe. Nggih. Gusti Allah ki ora menjanjikan uripe wong neng donya ki digawe penak ki ora. Ning Gusti Allah ki berjanji setiap ada kesulitan mesti ada kemudahan. Siap. Ning kene iki. Saya tak tekoni. Napa? Jenengan kok ngendikan Gusti Allah. Gusti Allah dawuh pripun? Di mana ada kesulitan pasti diberi kemudahan. Inna ma'al yusri yusra. Nah, kuwi setiap ada kesulitan Kesulitan. mesti ada kemudahan. Kemudahan. Setiap ada kesulitan Pasti ada kemudahan. Berarti jenengan ngetutne napa sing dawuhne Gusti Ya. Allah. Ya gumantung. Loh, mboten. Lek pancen awake dhewe diwenehi susah ya aja susah. Loh, lah nggih, berarti kan jenengan ngetutne dawuhe Sing Gusti Allah. kuwasa. Nyapa kok ngetutne dawuhe Gusti Allah? Lho. Lah awake dhewe dadi titahe lak kudu manut karo perintahe. Berarti napa kok ngetutne Gusti Allah? Ayo tak tekoni jenengan. Mergo napa? Ya mergo butuh. Mergo napa? Bu, oh, Gusti Allah kok dibutuhne iki pripun to? Butuh Den awak. Awake dhewe niku butuh karo Gusti Allah. Gusti Allah ki ora butuh karo awake dhewe. Lah terus? Sebabnya nyapa kok jenengan nuruti Gusti Allah? Lah kuwi perintah. Nah, Sebabnya napa? Loh, lah sebabnya ya mesti karena awake dhewe iki hambane, umate kok. Berarti kowe Loh, tresno. Tresno no. Nah, ngono lho, tresno. Ah, Tekon. coba. Jenengan tresno kalih Gusti Allah. Mergo tresno nuruti dawuhe Gusti Allah. Saiki tak tekoni. Jenengan kalih bojone jenengan Tresno. tresno. Kalih anake Tresno. tresno. Kalih Gusti Allah Tresno. Sakniki umpama hitung-hitungan persen tresnane jenengan anake kalih Gusti Allah berapa persen? Kira-kira anak panjenengan pinten persen? Tresnone. Hitung-hitungan persen. Ayo. Hitungan persen. 100%. Karo anak jenengan berapa persen? 100%. Kalih Gusti Allah 100%. Hitung-hitungan ini mek 100%. Jadi harus dibagi, Pembagian. harus dibagi. Nah. Murah. 100% kudu dibagi. Anak jenengan tresnane berapa persen? Gawe 15 lah. Ayo. 50% kok salahke. Mboten, mboten. 50%. Karo yogane kalih bojone 20%. Berarti karo Gusti Allah mek 30%. Wah, jenengan mboten adil, Itu Pak. salah. Terus saiki tak balekke, lek awakmu piye coba? Loh, mboten, kula tekok jenengan riyen. Karo anake tresno karo anake pirang persen? Ya lek cara jujur-jujuran Ngene, ngene. Dibanding Gusti Allah karo anake kalih bojone tresno pundi? Karo Gusti Allah. Padha tresnane. Manut perintah ya tresnani karo anake mergo anak ki amanah. Krana diparingi anak karo Gusti Allah, awake dhewe wajib tresnani. Sing nyiptakne anak sinten? Hah? Sapa? Sing nyiptakne anak. Aku. Lah lek Gusti Allah ki ra ngijini ya ora dadi kok. Jenengan tresno karo Gusti Allah ora? Tresno. Ya tresno. Lah kalkulasi per persen, anak pirang persen? Angel iki. Loh, Wong kudu. 100% kok tuntut. Loh. Aku 100% per anak, per ibu karo Gusti Allah ra Awakmu, kena. awakmu, awakmu, awakmu. Kowe karo anak piro? Ya digawe 15%. Bojomu? 15%. Gusti Allah. 70. Iki lho jelas, berarti tresnane Gusti Allah ki ngluwihi tresnane anak karo bojo. Mergo sing nyiptakne ya kowe. Gusti Allah. Heeh. Kowe lek diceluk anakmu, Ayo mangkat no. celuk bojomu, Mangkat. Mergo apa? Tresno. Karo Gusti Allah Luwih tresno. Kamangka 70%. Lek diceluk Gusti Allah kowe teko ora? Eh? Kok kono to pertanyaanmu ki? Takonmu munggone Mas Minto ora ngono e. Tresno karo Gusti. Tresno. Lah iya, tresno. Karo anakmu pirang persen? 15. Karo bojomu? Padha 15. Tresnomu ngluwihi anak bojomu luwih Gusti Allah. Piye? Gusti Allah berarti 70%. Lah ya kowe celuk anakmu teko, celuk bojomu teko. Kowe celuk Gusti Allah teko ora? Matane saka kono iki lho. Lah kuwi lak urusane karo sing kuasa to. Berarti kowe sik wedi. Weh, jajan balekke. Lah nek sampean Napa? Pomo tresno karo anakmu, tresno karo bojomu, nek tresnomu karo sing kuasa diceluk piye? Budal. Loh, tenanan kuwi. Budal. Loh, loh, loh. Lho nyapa kok wedi? Wong sing mati ning kono ya kerasan, nyatane ora sing balik. Matane lho. Lah piye-piye ning kono iki paling ora iso balik kok Lah iso. iya kan ya kerasan to. Lah, ngono kuwi jenenge ora logika lho Lho ya pertanyaanmu. logika lho nyapa lho. Kudu tresnani Gusti Allah mergo sing nyiptakne alam donya awake dhewe sak isine iki ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contone bengi iki beliaunya Bapak Tri syukuran iki mujudke syukur, mujudke rasa seneng mergo apa? Seneng dadi dewan. Alhamdulillah syukur dadi dewan, mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala iso dadi dewan ana ing tlatah Tulungagung. Ning aja lali, dadi dewan ki ora enteng ya abot. Mergo apa? Beban di pundaknya itu harus bisa menyejahterakan warga masyarakat Tulungagung. Kula tepuk tangan untuk Bapak Loh. Joko Tri. Weh. Ngene, Mas Didik. Nggih. Gandeng iki mau ngrembug perkara prosentase. Sampeyan yang anak bojo mung 15 15. Nggih. Lek Mas Tutuk nyang Gusti Allah 70%. Awake dhewe ben ditimbali karo anak karo bojo ngenyangi. Dene sing perkara ditimbali ning Gusti Allah ben dinyangi karo kluthuk. Lho tak nyangane, wong aku ora wedi kok. Jodoh rezeki pati derajat sumindi marang Gusti. Sing ngomong sapa tak tapakne lambene kene? Loh. Kuwi lak wis unen-unene Mas Minto. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati derajat sumindi marang kersanipun Gusti. Kuwi jarene wong biyen, ning sing lakoni awake dhewe. Jodoh ngomong apa? Jodoh Jodoh rezeki pati. Kowe lek ngomong jodoh sing nentokne Gusti Allah, kowe tengok-tengok ning omah. Ayo, sapa sing arep marani kowe? Eh? Arepe mungkin rabi kowe. Ya apa ora? Eh? Iya bener. Nyatane Lurah Tunggulsari iki ya blas nganti saiki ya ora rabi-rabi. Jodoh ya, Pak. Iya nek ya kudu golek. Lho. Budidaya. Pancen karo Gusti Allah ki rung diwenehi jodoh. Lah nggih, lek wis ngomong jodoh sing nentokne Gusti Allah, jajal kowe tengok-tengok ning omah. Wis Gusti Allah bakal ngoyake dhewe jodoh. Kowe tengok-tengok ning omah. Eneke Nah, ki sik perlu dijabarke. Pripun? Lek pengen entuk wong ki diwajibke ndonga karo usaha. Nah, lah ya usaha. Garis besarnya kan sing nentokne Gusti Allah wau. Sing penting ya kudu budidaya, Bos. Lah mulane kuwi Gusti Allah ora bakal ngerubah nasibe menungsa yen to menungsa dhewe ora bakal ngerubah marang nasibe. Iki lho, bener. Ngono lho. Dadi berusaha. Iya, no, budidaya, Jodoh, no. Ora ming meneng. Ora mung meneng tok. Jodoh rezeki. Rezeki ya ngono, sing nentokne Gusti Allah. Ya ora? Nek ming meneng wae tengok-tengok ya Ora ora nemu. ya. Tengok-tengok nemu gethuk ya ora. Ora enek. Jodoh rezeki pati. Nek rezeki beda lho. Iya. Rezeki iki wis dinas karo Gusti Allah waktu awake dhewe dikandhut ning guwa garbaning ibu. Umur 3 sasi ning kono dicatet, "Kluthuk, kowe" Sing nyatet sinten? Ya malaikat utusane Gusti Allah. Tukune pulpen ning ndi? Kok malaikat nyatet? Lah. Jenengan iki marai kok ngendi-ngendi yo. Jenengan kok ngendi-ngendi yo, Mas. Ngoten. Pulpene wektu bapake gawe karo ibuke. Kuwi dilumpukke tintane 3 sasi mlumpuk ana tulisane dhewe-dhewe, "Tuk, kowe umur 17 tahun jaman melu siswa budaya karo adimu kowe keloro-loro. Saiki umur 40 kowe diwehi kamulyan." Mula babagan rejeki ki ra kenek dingge kemeren. Yen pancen dijatah secingkir, awake dhewe budidaya rina wengi sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Loh. Oleh sak ember entuke ya secingkir mergo jatahe semono. Sik to, kok sirah nggo sikil, sikil nggo sirah ki Tegese iki nyambut gawe temenan ngono lho. Apa akrobat piye ngene iki? Mas Minto Ah, ki iki termasuk pemain sirkus. Mas Minto ki omong tuwek lho. Mbok yo rada dipengerti sithik ngono. Aku ki tuwek lho. Kowe iki uyuhku. Umurku lho wis 60. Tuwek Aku ki ora. dalang sepuh. Tuwek ono nakal. Hah? Lho, nakal ki lek ngen-ngen lek tuwek. Ora masalah tuweke angka ning semangat kudu 45. Nah, dan kowe wingi bengi ngomongke alah Mbak Minto ki paling dhuwur alah Mbak. mbah ngisor mbuh urung karuan. Tapi paling mboten introspeksi diri. Nah. Ngono lho. Lho, kok ndak sampean lho diomong kok ndak. Lah iya aku kan yo sing introspeksi diri. Introspeksi diri. Mula ngeten iki pangapunten Mas Minto. Niki dalu niku lak masyarakat dijak syukuran, jak seneng. Heeh. PDI Perjuangan itu bukan partai yang muda tapi partai yang tua. Ha, rungokke kuwi. Iki. Ya. Mula kenapa nun pangapunten aja disawang kae ming bentuke logo ming kaya ngono kuwi. Tapi itu sebuah makna yang luar biasa. Kowe kudu sinau lho iki. Masalahnya Mas Minto iki bener dalang, bener lurah. Tapi nek dalam internalnya politik, waduh duh duh, wis gak paham. Nek Blas. Lah lek Pak Tri jelas partainya PDI. Iya. Lek Pak Minto iki partainya beda. Apa Mas? Hanoman, Apa kuwi? Hanuman ki lho apa? Hati nurani seniman. Loh, Mas Minto itu. Iya, dadi nglumpukne seniman seniwati, kok lek nglumpuk dibuang. Dadi Ya ora kok iso ngawur wae. Nganu, pangapunten. Pak Joko itu lak beliaunya itu lak nun pangapunten lenggah dados dewan. Ya. Nah, saiki kamu kan punya misi visi, harus kamu sampaikan. Ngono lho. Jane aku mbiyen Paling tidak bisa membantu. Jane aku mbiyen arepe dadi DPR provinsi jane mbiyen. Loh. Sangkatan karo Pak Guntur mbiyen. Ngawur ya. Mas Guntur Wahno lenggah nunggun DPR Ya, provinsi lho. Cuman karena apa ya nun sewu, program saya dipakai Pak Guntur akhirnya aku kalah aku akhirnya. Program apa meneh rupamu kaya jeding no kok iso. Lho Pak Guntur ki mbiyen zaman kampanye ki ngumpuk to angger wayang teko ngono omong-omongan karo aku ngobrol. Sharing. Sharing karo aku. Ternyata program saya dipakai Pak Guntur di kampanye akhirnya aku kalah, Pak Guntur menang. Loh, ya tapi, paling tidak kamu Tapi saya pada malam hari ini saya mempunyai program sendiri. Program piye? Ya nun sewu, karena ini nun sewu Pak Guntur. Sin Pak. Oke. Mas, Kaleng mencalonkan sebagai dewan, baik itu sebagai kepala desa itu yang paling utama figur. Salah. Duit. Figur piye? Paling penting ki ya duit kok figur piye bangsane. Figur api ora. Figur apik Figur apa api apa? ora duwe duit ya bosok kuwi ya. Iki malah enek unen-unen kethek Wah, menek pager. Kadung duwe duit enek unen-unen kethek menek pager kok. Apa kuwi? Duit entek pangan kader ya akeh ra ngomong ya. Mangsane. Jenengan Wis omong dhewe, omong dhewe. Sampeyan ki ra tau. Kok figur iki piye iki? Figur berarti sama. Paling ndak kan punya kewibawaan, Sik. serawung, Alah alah, sik to, terus didukung karo finansial. Ora percaya. Izin, Bos. Wibawa kaya Izin. apa lho? Iki ora perkara senajan to ora enek iki tak ngomong lho iki. Nggih. Jangan pripun ngomong sosok aku kunci pertama. Figur. Figur. Kewibawaan. Kewibawaan. Lek Pak Guntur, nun sewu, di wilayah Jawa Timur mungkin yang mengenal hanya Kediri, Blitar, Tulungagung. Sesuai dapilnya. Tapi yang lainnya mungkin tidak mengenal. Izin iki maaf, iki maaf nun sewu. Figur iki. Izin iki. Maaf. Pak Eko iki kondang ning Tulungagung. Nyatane nyalokne ya figure kondang ya ora dadi. Ayo ora. Karena figur. Karena figur. Lho kuwi. Duit ya enek. Nah, kuwi. Iku nyatane ya ora dadi. Sing penting iki kebijakan, Pak. Gila. Sik, kok kebijakan piye? Kebijakan piye coba? Programnya penting. Kebijakan. Kampanye menyampaikan aspirasi terhadap masyarakat itu kita harus jelas dan kita harus konsekuen apa yang kita sampaikan. Misi visinya itu. Itu harus jelas. Kuwi. Sampean iki Jadi figur itu ndak termasuk. ora penting. Lah ya awakmu yo gah magang. Lho, diomongi aku ape magang programku dicuri Pak Guntur. Program sik, jajal bocorno programmu. Izin Pak Guntur. Jajali. Tapi saya insya Allah tahun 2000 Juga ada Pak Bulung sing saka pusat. Pak Gulung, izin Pak. Pak Gulung. Pak Pulung, Pak Pulung, Pak Pulung. Pak Pulung. Pak Pulung. Aduh, makasih Pak. Saya mau aku jadi apa ning pusat. Loh. Jadi 2029 ini besok saya akan ke pusat. Ora usah rono, sesuai sing jenengan dawuhku 2000 pira? 9. Wis ditimbali karo Gusti Allah. Ya ora mungkin wong KTP ku seumur hidup kok aku ya. Program kula, Pak. Kalau saya nanti akan menjadi dewan provinsi, ini saya yang saya utamakan adalah kebutuhan pokok untuk masyarakat. Contone saiki Beras ki nun sewu. Beras itu harus diprioritaskan. Loh, bener. Harga jangan dinaikkan tapi diturunkan. Bahan pangan ki penting. Beras ki sing maune sekilo piro? Sekilo Sekilo enek berapa? 15. 15.000. Iki kadang-kadang masyarakat sing non sewu, kadang-kadang masyarakat Menengah sing ke bawah. Penghasilannya kurang, kuwi tuku beras ki mung cukup dipangan wong loro. Sing beras ki maune regane 15.000, sok ben nek kula dadi dewan, iku kula gawe 2.500 sekilo. Beras ki ya? Beras. 2.500. Iya tak gawe 2.500. Ben iso tuku akeh, ben mangane wareg. Loh, gula ki ya kebutuhan. Gula ki maune sekilo piro? 8.500. 8.500, kuwi tak gawe 1.500. Eh? Kowe kira tau tuku gula kowe? Sing tuku bojoku. Gula ya Gula 11.000. 11.000 kula gawe 1.500, Pak. Mergo Terus? wong lanang ki nyambut gawe arepe budal kerja iki mesti wong wedok gaekne kopi. Yen pahit mesti dipaido, yen legi dilem. Dadi gula iki aja didelok gulane. Gula itu untuk menjaga keharmonisan dalam rumah tangga. Regane beras regane 15 mbok gawe 2.500, gula 11.000 mbok gawe Tak gawe 1.500. Endok, Mas. Endok ki sing sekilo 20.000, kuwi tak gawe 1.100. Endok ki. Iya lho. Endok ki protein hewan itu penting bagi anak-anak. Lah nek mbok regane mbok dokne nek nganti kentekan endok piye? Lho, nggih endokmu lho. Endok ki kudu digawe murah. Mergo ben anak-anak generasi bangsa iki makme endok protein hewani harus dijaga Gizi, gizi. ben anak-anak Indonesia tidak terkena stunting. Kuwi visi misimu programmu kaya ngono kuwi. Nggih lho. Lah, Beras. Apa neh? Terus Regane pangapunten. Regane lombok. Lombok piro? Lombok ki saiki 40. 40. Iki tak gawe 3.500. Lombok ki. Iya. Wah, lah kuwi petanine ra ya susah kuwi. Harga petani ki ya didukne, rega ning pasar ya didukne. Loh, Dadi balance. Dadi regane mbok gawe 2.500 beras, 1.500 gula, endok 1.100, lombok mbok gawe 3.500. 3.500. Lah nek uyah micin, Uyah piro sadah? Uyah sadah ya 5.000. Kuwi tak gawe 50.000. Loh, Tuh. uyah kok malah mbok larangke ngopo? Yo dienggo nambeli endok gula lombok ora kuwi. Sik Mas. Politik. Programmu umpama sampean dadi dewan kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Aku wis ora percaya. Lah napa? Ora percaya. Iku padahal jenenge dewan itu mencakup orang banyak. Aku Awakmu lho mek wong loro ndagel iku lho rega ora tau kok ndukne malah munggah terus. Aku lek sampean ora percaya ora masalah. Iya. Aja meneh kok sampean bojo kowe karo aku ora percaya. Wah, percaya lan ora iki dibalekke ning awake dhewe. Lah. Mula niki dalu lak hajatnya tasakuran. Tasakuran Betul. wis. Nah, Pokoknya mudah-mudahan Pak Tri mudah-mudahan akan mengemban amanah menjadi Dewan di Tulungagung. Amin. Kedepannya akan mensejahterakan warga masyarakat Tulungagung. Betul. Dalam infrastruktur dan juga sandang pangan dan papan. Amin. Mbok bilih konan penggalih mbok beliaunya diajak ke sini, Mas. Pak Guntur, Pak Guntur, Pak Guntur. Oke, siap, Pak siap, Guntur, siap. Pak Guntur. Mas Guntur nggih. Provinsi Diatur dulu, tidak, nggih? provinsi, ya. Oke, nanti Pak Pulung, Pak Iya. Pulung ada. Anu, Nih. Pak Dewan nih, Pak Tri ki pengorbanannya besar. Kok ngeten, Mas? Ngerti lek Pak Minto ki pojok dhewe sindene gedhi. Nggih. Lho, pule diketok ngene lho. Kuwi mergo pulene diketok ki oyote metu lho. Nek ra oyote metu ra mungkin. Pak Guntur, Pak Pak Guntur Ya. diaturi nggih. Ah, Ya, diaturi. Kene. Ayo Mas, kene Mas, kene Mas. Kene, Serempak, monggo Mas Guntur. Serempak. Aduh, aduh. Sama Pak. Sareng Pak Pulung, sareng Pak Pulung. Duh. Karo Bapak Sutikno. Panjenengani dewan munggah panggung ya nyamuk-nyamuk kuwi kan. Ya menikmati. Ah menikmati ki wibawa figur-figur. Ngono. Sing ya, Pak. Aku dek iki pangapunten Mas Minto. Kula dek wingi Mas Guntur lak tenggene gor niku lak ngawontenaken festival tayub Tayub. sekabupaten. Bar ketemu kalih panjenengane kula langsung bengi niku ngimpi, Pak. Ngimpi. Jam 12 ngimpi. Ngimpi piye? Kaya-kaya Mas Guntur niku rawuh. Terus teng nganding kula ngeten, "Letik, turu kok ora klamben. Ayo klamben." "Mboten gadah klambi, Pak." "Jaketan. Ben ora kademen." Terus kula kelingan. Pak Guntur niku koyo nyopot jaket rupane ireng ngoten tok. Terus diwehke kula, Pak. Koyo kula iki koyo terus Jam piro kuwi? Ki jam 12, Mas, aku. Jam 1 ngimpeni aku. Piye, Mas? Aku tok turu to. Duk. Tak delok kok awakmu ora nggae jam. Iya. Alamat iki. Alamat, alamat. Jam piro lek ngimpi wis jam piro? Jam setunggal, Pak. Jam 1. Wis ngene, Duk, aku ora nggae jam. Nyoh, iki lho jamku kene. Lah, impen ki diperang dadi telu. Dan ngimpi Titiyoni. Ngimpi napa? Titiyoni, Gondoyoni, Puspa Tajem. Nggih. Puspa Tajem diperang dadi papat. Nggih. Kacakrabawa, Kasudarsono, Kawarsita, Kadorodase. Lek impenmu jam 2, jam 1 kuwi bukan termasuk impen sing bagus. Jan ngimpi jam pinten? Aku ndak ngimpi. Ya ora ngimpi ora turu emang. Dek turu ora. Monggo, Mas. Derek panjenengan, Mas. Matur sembah nuwun. Pak Guntur. Dalu niki kita sami nderek mangayu bagya Nggih, Pak. anggenipun Pak Joko, Pak Joko Tri. Pak Joko Tri ngawontenaken tasakuran. Dipun rawuhi langsung panjenenganipun Bapak Pulung Agustanto. Luar Tepuk tangan untuk Bapak Pulung. Kanca-kanca Dewan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Lah nggih. Muga-muga kabeh sing rawuh niki lek sedo dadi dewan lestari widodo 2029 dadi malih. Ngoten Amin, nggih? Amin, amin. Sampeyan ngerti tugas dewan iki? Tugasipun nggih Menyampaikan aspirasi masyarakat ke pusat, ngoten. Nah, tugas dewan iki kon komunikasi, Mas. Nggih. Teko, muni, ngasih. Teko, Muni, ngasih. Pripun niku maksudnya? Ya tembunge Jawa ki Teko niku muni teng pundi? ninggali. Teko niku teng pundi? Teko ki lek diundang rawuh, lek dibutuhne masyarakat teko. Ndang cakcek. Nggih. Iya, Berarti teko niku. Teko. Muni. Muni. Muni ki menyampaikan program-program dari pemerintah yang bisa diakses oleh masyarakat. Ngasih? Ngasih. Ngasih saran, ngasih jalan keluar. Kesulitan-kesulitan masyarakat dicarikan jalan keluar. Solusi. Termasuk aspirasi harus bisa direalisasikan. Itulah tugas anggota dewan baik kabupaten, provinsi maupun pusat. Tepuk tangan untuk kita semua. Ya, luar biasa. Oke. Dadi Berarti napa wau? Teko, teko Muni, muni terus ngasih. ninggali. Nah. Teko komunikasi. Tapi ora enek jaket karo jam ora enek, ndak masuk niku. Terus nggih. Enggak masuk wis. Nggih. Gak, berarti gak enek. Enggak lolos sampean iki. Ora lolos wong duwene ya mek iki tok mbok Mas, jaluk. dalu niki pumpung menika Pak Pulung rawuh. Pulung, Pak Pulung. Ben suasana itu Pak Pulung. semarak. Pak Pulung tuh anggota Pusat, pusat. DPR DPR pusat. DPR RI pusat yang dulu berangkat dari Blitar, Tulungagung, Trenggalek. Nggih. Nika. Monggo. Kediri, Kediri. Aku Kediri, Kediri, Kediri. Kediri, Nggih. Kediri. Oh iya, Kediri kok Galek. Kleru, kleru. Kediri, Blitar karo Tulungagung. Kleru. Nyapa, Mas? Dewan itu juga manusia. Ora masalah. Ya kribu ya. Siap, siap. Mohon izin Pak Pulung, mohon izin. Turut. Tidak wonten pawon aku. Turut. Wes, kene. Monggo, monggo Pak Pulung katuran minggah wonten pepanggungan. Janipun Bapak Sutekno dipuninggahaken Pak Guntur. Monggo Pak Pulung, mohon izin. Kula ken napa niki sakniki? Lah, ini sudah momennya momen bahagia, Hiburan, hiburan, hiburan. Momen hiburan. Dados mboten wonten Kula tak nyanyi mawon nggih. Ah, nggih. Nggih. Ngene iki lho. Penak. Lah, ya enggak terlalu banyak bahasa tok. Langsung kula tak nyanyi kaya ning rom no Berarti modele. nun Lah sewu. mboten saged soalipun nak kula kados jenengan ngoten niki nggih mboten saged. Betul dawuhe Pak Guntur. Pripun? Teko, Muni, ngasih. Iki lek Pak Pulung iki beda. Pripun? Teko, muni, nyanyi. Iki ngono. Tambah sitok. Apa, Pak? Nyawer. Niki lho, Pak, niki lho, Pak. Wah, jan wis Mas Guntur wis. Lha ngene iki aku ora yo isin nek carane iki. Aku ya dadi dewan ya wis ngono Mas, kuwi. piro to jumlah iki? Nuwun sewu, izin. Jo, Pripun? kita harus melihat Lek 10-an kan mek piro to iki jenenge? Niki wis Jo. dibagi. Iki izin Pak Pulung, izin Siap, Pak siap. Pulung. Mboten. Jadi ini tidak bukan grid, Ya. tapi tingkatan, maaf. Ya. Kalau Pak Pulung ini tak delok iki Soale sami-sami kula niku janjane. Janjane nggih seniman kados jenengan. Alhamdulillah. Senang menipu teman. Ya tidak lah. Boten Tidak, kok. tidak. Boten kok. Sok. Tidak. Wong niki penjan mau berbagi kebahagiaan kok, Sok. Pak Pulung ngersake napa? Pak Guntur kok mek omong tok ya ora enek. Urung, urung. Kok keri aku. Apa? Isi karo Pak Camat iki. Tak omong. Ajur, ajur. Delok. Iki kok nek bocah omong lali kok. Iki mau sik. Wau niku, wau niku, wau Iya, iya, wau niku. Foto kalih kula. Iya. Foto kalih kula tetep majani tetep beda nak DPR RI ngaten. Insyaallah Lek aku sak ndure kuwi jenenge keladuk wani. Lah bener. Nek Pak Pulung nyatusan, nek Pak Guntur ki provinsi nyeketan. Lah engko DPRD iki Kaya ngerti-ngerti 20-an biasane ngono. Mangsamu adegan becek napa? Kula tak nyanyi riyin. Siap. Oke. Lagunya sudah, Pak. Sampun. Oke, Mugi-mugi- Apa, Mas? Mugi-mugi panjenengan pitados danten. Nika lagu saking sapa to, Keh? Mas Didi Kempot. Ah, Didi Kempot. Eh, siap. Mugi-mugi. Lale. Angel, dadi pejabat angel. Angel. Siap. Dalam- Kote Anu izin Pak Pulung, kalau suket teki teman-teman dari Sekar Gadung niki dereng saged menika dipun gantos suket gajah dipun suket gajah. Ki tembang. Pak Pulung mohon izin. Nggih. Awal-awal. Wong salah coba panjenengan. Wong salah Asik. ora gelem ngaku salah. Mas yo DPR RI yo saingan kalau jenengan nggih wani kula. Tapi ampun dagel, kok sampean dagel aku ora payu Pak Pulung. Sik to, iki engko nek Pak Pulung nyanyi Pak Guntur lali engko. Ayo, lah aku lho wis bisik-bisik ijol duwe anu. 20-an. Suwe Wong sing sing betah. Tak wongi. Lek wis nyangon iki bebas arepe guyon ora masalah. Ora masalah. Sing urung mesti mek Amplope gorene neh. Sing urung ya apa? Sing urung iki mesti mek tingak, tinguk. Sik, Mas. Mas Guntur ki melu mikir Pakisrejo. Ora mung Pakisrejo tok. Kabeh saya. Pakisrejo ki pendopone kadung tak bongkari. Cenalamat. Ya bongkarono. Proposalku kesingsale. Iso Jadi tanggung jawabnya Pak Guntur sambat karo Pak Pulung. Gampang. Iya, iya. Mripatku wis ngerti sanyatane kowe selak golek menangmu dhewe. Rupane abang logone banteng PDI Perjuangan. Tepuk tangan untuk kita semua. Luar biasa. Terima kasih Pak Pulung. Terima kasih sembah nuwun Pak Pulung, nggih Pak Guntur anggenipun Iya, sampun jadi- nderek berpartisipasi. Amin, amin, amin. Sembah nuwun Nggih, Pak Minto. nggih Bapak monggo. Pak Pulung sukses selalu. Amin. Nggih, Mudah-mudahan nggih monggo-monggo nderekaken. Tahun ngarep nanggap melih nggih. Siap Pak Pulung. Ingkang saking Blitar taksih Pak Kuat kalian Pak oh sampun kundur nggih. Sampun kundur. Nggih. Tepuk tangan kagem Mas Pulung, Mas Guntur luar biasa. Matur nuwun, matur Ya, nuwun. terima kasih. Beliau berdua sampun menyumbangkan lagu. Alhamdulillah. Jan suwantenipun Mas Pulung jan kaya Tommy Jet pisah. Kaya Tommy. Monggo ndereke Mas Pulung, ndereke. Sugeng tindak ndereke. Alhamdulillah. Dalem Pak. Napa ta Pak Guntur iki? Pak Guntur iki napa? Bapak ben tindak lho. Apa ta Pak Guntur? Pak Guntur napa ta Pak Guntur? Pak Guntur. Kowe kurang ajar. Mas, muni Mas, kula pendhetke Mas. Beh, jan Mas Kluthung, Mas, mboten sae. Nggih, sembah nuwun. Pak Pulung, Pak Guntur ingkang sampun nderek ngregengaken kawontenanipun pagelaran dalu niki. Jan, niki diskriminasi, Mas. Iya. Mulai jane sinden yoga tinggali dagelan kok lali piye. Mangsane pangapunten wong kula ya. Mulane kali Pak Guntur kaya emas dadi guyon kula ngeten iki. Jan. Nah, tanjake, Mas, sindene. Derek, derek. Ah, yo. Ya kene, Dok, kene, Dok. Kaya ngapa? Iki Sinten sinten, Pak Minto? Ana pundutan gending sing wajib diaturke. Siap. Geng dalu Mak Cange kepareng kula badhe nyumbang lelagon Podang Kuning Kusuma Wijaya, matur suwun Mak Cange saking kula Genduk Eka Alivia. Nah, iki ana sing kepareng nyumbang tembang. Nggih. Oh, ya, monggo, monggo. Ini generasi napa seniman muda Ya, kok. pelestari budaya. Yuk, kaya ngapa? Ah, Genduk Eka Alivia munggah ana panggung. Yuk, dados. Turuk. Turuk. Sugeng dalu, Pak Dalang. Pak Dalang ning Pak Dalang, Pak Dalang. Ah, wilujeng dalu. Nek iki Pak Dagelan, Dok. Eh, Geng dalu, Pak Dagelan. Ah, ngono. Lek Pak Dalang madhep rono, lek ning kene sugeng dalu Pak Batang berarti. Ngono. Takonono ah, Mas Kluthuk Kula tembang. nggih, izin izin nggih. Tembange apa? Anu mau disebutnya asmane jenengan Eka Eka ya, Dik, ya. Nggih. Madhep rono. Kelas Kene, pinten? Dok, rada anteng sithik, kene kene Kelas kene rada maju. Kelas pinten, Dayu? Kelas pinten? Kelas 6. Kelas 6 SD mana? SD mana? 1. Lah ya, SD 1 mana? Tenggong? Tenggong. Tenggong. Ya. Oke. Iki kok kaya cilikane Lilis Karnali to iki. Eh? Ngawur eh. Iki ngono cilikane pipit cilik ngene iki. Nembang apa, Cahyu? Apa nembang apa? Nembang apa? Podang Kuning. Podang Kuning. Oke. Mau wis oke. diaturke iki Podang Kuning? Dereng, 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 Pak. Dereng. Oh, Pak. durung. Ah. Podang Kuning ya. Yo, kaya ngapa? Podang Kuning Genduk Eka. Yuk, dados. Teng. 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 Oke, Pak Didi. Pak Tunggul. Orang. Muga-muga iso gayuh apa sing didadekke kekudangane Kyai Amin, Sepuh amin, amin, sakarne ya, amin. Nduk. Nih. Muga-muga sampeyan dadi sinden kondang ya, Nduk, ya. Amin. No, wis, pokoke Om Klitik ora iso kene nemoni kae. Asistene Om Klitik kae. Nah, kae. Kae kono. Le, kene kene kene. Kene le, kene le. Suwi nek ram iki jan. Duh, duh. Wal kok dewan e kok iso. Ngene. Yes, makasih. Yo, wis kono balekno ning adahne ngono. Dompetku iki. Wis, balekno tas. Mosok enek nyangoni kok titip. Lah, piye to? Wong kabeh iki wis diatur kok iso ngono. Nggih, matur Mas, sembah nuwun. Ah. Menika nyuwun wedal sawetawis. Menika wonten adicara napa kupat Nadar luar. kupat luar. Kupat luar kedap mohon, kedap mohon. Pak Joko Tri kalian ingkang keluarga ingkang dipun paring kapitayan dipun aturi tindak wonten panggung nggih. Nggih. Siap, siap. Monggo. Monggo Mas Joko Tri katuran minggah dateng panggung. Yo, tutuk. Foto. Saking keluarga menapa penyanyi tembak Mas Tri? Oke, siap. Mas Minto ingkang Nggih, kula sing nekseni. ngajataken. Nah, pun. Nggih. Nadaripun kersane paring dawuh piyambak, Mas. Ingkang dipun gayuh menapa Mas? Nadaripun. Nggih, wayangan menika Sarana kagem. nggih nuruti panyuwunipun Bapak. Oh, nggih, nggih, nggih. Bapak Suwargi, Nggih, Bapak Suradi. Nggih, swarga langgeng, Pak. Dilaksanakan kirang 12 hari Nggih. nggih sampun dipundhut rumiyin. Alah. Swarga langgeng, Bapak, swarga langgeng. Mugi-mugi tinampi sedaya ngamal jariyahipun dipunake umatipun Gusti Mas Tri. Nggih, mugi nadar menika saged dipun luari ingkang pungkasanipun wonten-wonten danyang nagih utang wali nagih janji luar dinten niki. Monggo. Mas Minto panjenengan doani kedhapan Mas Minto. Nggih. Mugi-mugi nyuwun paseksen menika sampun dipun luari wontenipun wiradatan kupat luar. Mugi-mugi menapa ingkang dados hajatipun menika luar dalu niki sedaya dipun paringi rancak lancar slamet donya ngakir. Matur suwun, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Didik, biasanipun Mas Joko Tri niku nggih saged nembang. Monggo, monggo. Nggih. Monggo Mas. Mohon derek. Nggih. Ini momen niki Sampun, pan nggih. kula pun seneng Nggih, nggih. nggih sampun melaksanakan Pagelaran Nggih. ringgit. Menapa ingkang wayangan nggih nggih, napa ingkang dados angen-angen Bapak. niki nggih. Niki sampun kawujud Nggih, nggih, Mas. mugi Nggih. Bapak saged napa dipun tampi Amin, dening amin. Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nggih, Amin, mapan amin. wonten swarganipun Allah, benaripun almarhum Bapak Suradi. Amin, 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 amin. Derek-derek ndedonga Mas, mugi-mugi sedaya panjangkaipun dipun tampi kalih Gusti. Nggih. Amin, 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 amin. Matur mbah nuwun, matur mbah nuwun, matur Nggih. mbah nuwun Mas Tri. Monggo, monggo. Nggih, kalajeng Mas Didik monggo tembangipun kula pasrahke teng panjenengan duet kalih pesinden Sekar Gadung ya. Pun Yang apa? digaweke sing penak mawon. Yuk, Sing Madiun penak Ngawi, mawon. Madiun Ngawi. Kene, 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 kene. Lagunya lagu sing rada lawas wae, Nduk. Apa, apa? Ini. Ayo mblebes wae. Oh, mblebes. Tali kotang, tali kotang. Tali koteng boleh, Tali kotang. Nah. Tali kotang, tali kotang. Ya iki suwi. Eh, jung, jung, punjung. Mbak Kiki karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng. Yuk, kaya ngapa? Langsung dados. Kiki taksih jumeneng menika wonten pundutan saking Banteng Muda ing Desa Tinggong. Siap, siap. Ngersake tembange Grigis ben Grigis. dibantu karo Mbak Hanif uga Mbak Mita Siap. sekaligus dibantu karo Mbak Luki Naswa. Oke. Yuk, kaya ngapa? Ayo. Langsung Mas Grigis, yo. Gila, gila. Sikat. Sikat, sikat, sikat. Iki senengane. Iki lho bocah. Bersama Mbak Kiki Karisma. Yo. Jodoh sing baik. Kopral Ponorogo monitor Mbak Minto nggih matur sembah nuwun. DJ Audio saking Latah Ponggok wilujeng dalu. Ugi Bapak Camat, Bapak Didi Jarot ingkang sampun rawuh wonten ing Tenggong matur sembah nuwun. Hari manis, kuryang manis tambyai kula. Terima kasih. Masih bersama Sekar Gadung juga Bujo. Hari manis, kurang manis tambyai kula. Tipis-tipis. Nggih, sembah nuwun menika pundutan saking Banteng Muda. Mas Didik, Dalem, dalem. iki ben ditutuke anak lanang Nggih. Sing nyabetke wayang Ngaten. ning ditutup nganggo tembang metre wit saka praon nganti gambang suling. Heeh.